بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله العظيم الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قال النبي صلى الله عليه وسلم من غدا لطلب العلم صلت عليه الملائكة وبارك له في معيشته. Artinya, kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tahu sapa-sapa lagi isuk-isukan metu kati ngomah tujuane lutolabil ini. Lepas dikingkanya Allah mereka yurung ke sarapan, yurung macet bareng ya bu ya esok-esok metu kati ngomah tujuane arep tambah ngaji. Kanjeng Nabi dawuh sholat alaihil malaikatu mongko para malaikat bakal nyuwunake rahmat datang Allah kang wong sing ngaji metu gati ngomah isuk-isukan iku mau wa turika lahu fi ma'isyati lan urite bakal diparingi barokah. Allahumma bismillahirrahmanirrahim man ghada ila masjid waktu masjid musalla la yuridu illa ayyata'allama khairan ayu yu'allimahu kana lahu ka'ajri hajin pami. Artinya masya Allah kaji Nabi Daud Malik sapa-sapa orang esok-esok metuka di ngomah menuju nang masjid atau nang musalla sami ya. Esok-esok metuka di ngomah tujuannya la yuridu illa ayyata'allama. Orang ana tujuan kejabane wong mau metune arep kanggo ngaji kana lahu ka'ajri tamin ka'ajri hajin tamin wong mau ganjarane padha karo nglakoni haji sing sampurna. Muga-muga diraih kita semua. Allahumma bismillahirrahmanirrahim. Qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam ta'allamu 'ilma wa kunu min ahlihi. Kaji Nabi perintah ngaji kita pengaji ilmu lan kita supaya dadi wong sing ahli ilmu sebab isane ibadah diterima nek ibadah didasari nganggo ilmu. Nek orang duwe ilmu apa ba ibadah ditolak. Wa kullu man ghairu ilmu min ya'malu ahmaluhu marbutatun la tuqbalu na'udzubillah minah. Wa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam ugdu aliman أو متعلما أو مستمعا أو محبا ولا تكن خامسا بذلك كلمة من دون راكن كن عالما أنها سورة دي ومسين عالم كلا كلا سنعا جدا أني ويس عالم ما بيش بدو ورم بيسا أو متعلما jadi orang yang seragap ngaji aslinya ya, syaratnya orang ngaji ini ya bawa kitab mereka mocor, lihat ini kabel do nyemak ngarteni, ini ada keterangan yang penting ditulis di pinggirnya sebab aku udah pak di sini, ini yang ngomah isi kilingan mana, umpama yang mau ini pak kelarin. Tapi tak ada orang yang masih bawa kitab nyocoknya betul-betul dia al-mustami'an lah karang meripatnya serada orang patek jelas apa mana yang telah kitab tulisannya ciri-ciri ya wis mustamik mustamik itu orang yang kerungo ake ilmu iki ngisore muta'alim ya durdole alim muta'alim lajeng mustamik nek wong jawa ngaranane jipeng ini pula apa ya wis buatan napa-napa karang panggung nulis barang suara nulisnya ya wes aneh, macamnya ya wes aneh.
mustami ruwate ilmu au muhibban atawa seneng karo wong sing alim muta'allim mustami aja dadi wong sing nomor 5 wis ora alim wis ora muta'allim wis ora ngrungokake ilmu ora seneng iki berarti wong sing nomor 5 petahlik maka bakal dadi rusak na'udzubillah min dzalik. Bismillahirrahmanirrahim wa fi hadisi Abi Darin radhiyallahu ta'ala anhu anna hudhur majlis dzikr afdalu min salati alfi raka'atin wa syuhudi alfi janazatin wa iyadati alfi maridin. Artinya hadis saking riwayat sahabat Abi Darin sak temene hubura nekani majlis ilmu anna hubura majlis dikri majlis ilmu iku ganjarane luwih utama dibandingake karo nglakoni sholat sunnah sewu rakaat nekani janazah sewu janazah lan miliki sewu wong sing loro. Iku padahal nilai wong loro siji ganjarane wis kathah nggih lajeng nekseni janazah derek ngiring janazah niku ya wis ganjarane kathah umpama ana janazah 1000 terus nilai wong loro 1000 salat 1000 rakaat karo nekani ilmu majelis ilmu isih luwih utama nekani majelis ilmu subhanallah. Muka-muka sing kita kroleki ngaji iki dadi ilmu ingkang manfaat Allahumma amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala fi haddatsana Khalil ibn Ahmad haddatsani ibn Mu'ad qala ضرب لنا رسول الله صلى الله عليه وسلم مثل الدنيا كمثل أربعة رجال رجل أتاه الله تعالى علما وأتاه مالا فهو يعمل بعلمه في ماله ورجل أتاه الله علما ولم يؤته مالا فيقول لو أن الله تعالى أتاني مثل ما أتى فلانا لفعلت فيه مثل ما يفعل فهما في الأجر سواء. قال النبي محمد صلى الله عليه وسلم perumpamaan yang seurat nang alam dunia niki bisa dikelompokake kaya misri arba'ati rijal wong papat kiring-kiring ana wong papat mau sing nomor setunggal atahu mau ilman wa atahu malan sing nomor setunggal iki Allah maringi wong mau ilmu lan Allah maringi bondo. Jadi wong sing duwe ilmu, wong sing duwe ilmu karo bondone akeh wong siji, ya duwe ilmu ya bondone akeh wonten apa mboten? Wonten apa mboten? Iki nomor siji. Fa huwa ya'malu bi ilmihi bi mali, ya ngamalake ilmune, ya nasarofake bondone kelawan sebaik-baiknya. Berarti kanggo kabeh iki wau. Anut aturane Gusti Allah ki nomor siji. Kena nomor warajulan atahu Allah ilman walam yu'tihi malan. Allah maringi ilmu tapi mboten maringi bondo. Berarti kehidupannya napa? Fakir. Wonten apa mboten tiyang sing duwe ilmu tapi fakir wonten apa mboten? Wonten. Wong aran nang donya kan tiyang kathah. Lajeng tiyange mau ngucap ya ilmunya diamalkan. Lau annallaha ta'ala atani mitlama atakulat lafa'antu fihi mitlama yaf'al. Seandainya bahasa yang dua ilmu tapi orang dua bondo ucapannya kan
Seandainya Allah maringi aku apa sing padha diparingake mau wong sing nomor siji. Sing nomor siji maksudnya sing duwe ilmu yang duwe bondo. Mongko yo aku bakal nglakoni apa sing persis dilakoni areng wong iku. Padha maksudnya yo ngamalake ilmune, yo nasorofake bondone kelawan jalan yang benar. Mong baik karang orang duwe bondon nih. Mong seandainya aku dikai, aku tak melakoni kaya sing nomor siji. Fahuma fil ajri sawaun. Wong sing nomor siji karo sing nomor loro mau ganjarane padha. Maksudnya, sebab seandainya wong sing nomor loro ketika ibadah mesti pak ngelakoni padha karo wong sing pertama iku mau. Berarti gadai niat engkang sae. Bondon nih ibu. Bondon iku titipan. Saya nitipke sapa? Saya nitipke sapa? Gusti Allah. Allah yang pak maringi yo tekone gampang. Allah yang pak mundut yo luwane gampang. Contohnya istirang-tirang. Ngapunten, sing marane barat ucuk-ucuk glegek-glegek-glegek Allah maringi bondo berlimpah ruah kathah. Ngapunten, sing laune sugih lako mbuh dalam sampai biaya apa lako semu bangkrut barat wajan apa wajan ulang ngejari contohnya ke rodo rodo ke kadang kalau ya nang duur kadang kalau ya nang ini semula no orang kenobi sombong ke nek diparingi disyukuri digunak no kelawan sak beneri wajan ini orang saya nomor pindah. Saya nomor pindah kali. Ganjarannya podo. Podo ini priye. Sebab seandainya diparingi wisuwe ilmu lah. Ini saya nomor kali. Diparingi podo mesti pak ngelakoni kaya sing pertama. Saya nomor tiga. Warajulun. Warajulun. Atahu Allah ta'ala malan. Walam yu'tihi ilman. Fahuwa yamna'uhu min haqqihi. Wa yu'tiquhu ilbatil. Nomor telur ini. Nama telu ya kutian sing orang duwe ilmu tapi duwe ni bondo atau malam yang sing duwe bondo walam yuk pihi ilman berarti orang duwe ilmu ngapunten sugih tapi bodoh ngapunten lagi wong kula maca niki mawon wong sugih bondone akeh tapi orang duwe ilmu. Tapi wa yamna'uhu min haqqihi, bondone ora digunakan kelawan sak beneri, wa yumtiquhu bil batil, digunakne kanggo perkara sing batal. Perkara sing ngaromos kembange nggo kemaksiatan dari harta yang dimiliki. Wis ora salat, wis ora poso, bondone kanggo nglampahi sing maksiat kaya ngono terus. Na'udzubillah min dzalik. Nomor pinta niki? Nomor pinta niki? Iko. Sing nomor sekawan. Warajulun lam yuktihi malan. Orang duwe bondo. Walam yuktihi ilman. Yoran duwe bondo. Yoran duwe ilmu. Laske ya kuyo. Lapa senangnya kapan? Fayaqulu lau annallah ta'ala. Atani mislama atta fulan lapa altu mislama yat alu. Saya nomor papat niki wis ora duwe bondo, wis ora duwe ilmu. Ucapai kaya ngene. Seandainya Allah maringi aku padha karo wong sing nomor telu iku. Nomor telu duwe bondo, ora duwe ilmu, sing dilakoni maksiat tok. Lah kok wong sing nomor papat iki ngucape seandainya aku diparingi bodoh padha karo wong sing nomor telu iki mesti laba altumit lama yafalu aku bakal tiru kaya wong sing lakoni sing nomor telu iku fahuma fil wazri sawaun berarti sing nomor telu karo sing nomor papat dosane padha. Sing hanya pingin ngandani urung kelakon tapi wis ngucap kaya ngono dosane padha padha karo sing nomor
telu. Saya nomor telu wis nyalai. Saya nomor telu wis alek gendah duwe bondo, boten ajen bu. Maksiat wis gamane wis duwe bondo. Lah sing melase saya nomor papat wis sengsara tapi ciloko. Na'udzubillah. Lah kembali malih iki, Bro. Sedaya baline nang nggon ati. Mulakno ana kalimat hati-hati dengan hati. Hati-hati maksudnya hati-hati dengan hati. Sebab gejolake ati niku kuah pirang-pirang. Orang ana wong liya sing roh tapi Allah mirsani. Lajeng kudune priye hati niki wong kerentekno kanggo nglampahi kebaikan. Ono bangunan masjid, ya Allah, seandainya Allah mari rezeki aku ambil, aku ingin ngetoke sodako. Ono wong apa-apa nanggono, ono wong malasih pakir miskin, ya Allah malas temen kaya kaya ono. Aku seandainya ono, aku ingin ngei. Itu artinya kesing kerempet, sing saya terus. Ini juga menghapus suudan. Aja duwe, rasa suudan karo wong liya. Sudah ganti ini apa bu? Persangkaan sing ono. Maske wong sugih ditekani sedulure. Sedulure ke marah. Padahal nembe ngunduh pisang. Wis timbu mateng-mateng. Malah wong melarate keluargane ke panjaluk ngeilek pisang sing purek-purek. Sing mateng, sing bledung-bledung, Pak Digowo, Pak Terke, lah tanggo silaturahim, mari nggon sedulur sing sugih. Jebule isih kene nggawane angel-angel, sing sugih palang nyono bae, ki ketara bae supirah mrene, mrene genata. Astagfirullahaladzim. Aja kuwi sedulur kaya ngono. Kan ilangke. Carane terus pundi? Pusate ati malih. Bedane iki nek nang kene berarti selain ana ing Mekah duwe kerentek tapi urung dilakoni, duwe kerentek tapi urung dilakoni. Kowe bisa mekeke oleh ganjaran siji. Contoh aku pak ora pak sing kan nyoba nek ketemu Pak Senen niku upama lho. Napa ngene to mboten? Pak Senen wis kono monggo-monggo. Temenan, dongeng ketemu bisa ramah. Ini menang, menangnya apa? Bisa mekat, bisa ngalahkan nafsu ini, bisa sikap saya. Tapi ini nang tanah suci beda bu. Tanah suci si kerentak nang hati baik. Pak Rafanya wis ditulis dosa. Karena dia para sahabat, ini ku ya Allah. Senang nang makan itu senang. Tapi kudunya hati-hati temenan. Dan pas gampang isi, kalau yang itu ngomong ya, orang yang kenang Mekah karena apa? Lebih kerentak sing buatan saya urung dilakoni, urung di ucapake wis ditulis ngelakoni dosa. Tapi sawali kebaikan setunggal, kebaikan setunggal akan dilipat gandakan sampai 100,000 kali. 100,000 bu, ya Allah. Berarti nek ngatam ke Quran ini punya inovik saking rikau deh. Ngatam ke Quran peng sepisan, berarti ya bodoh kalau ngatam ke Quran peng 100,000 ambalan. Moco salawat peng sepisan, ganjaran yang bodoh kalau moco salawat peng 100,000 ambalan, ya Allah. Niki wau keistimewaan itu niki dipendawakan. Bismillahirrahmanirrahim. Qala Allah Ta'ala, inna awwala baytin wudi'a lin-nasi lalladhi bibakkata mubarakan wa hudan lil'alamin fihi ayatun bayyinatun maqamu Ibrahim wa man dakhalahu kana amina. Ibon riwayatakan Kanjeng Nabi, Bu. Kanjeng Nabi lahir teng Budi. Kanjeng Nabi lahir teng Budi Mekah. Kanjeng Nabi diutus dening Gusti Allah usia 40 tahun ana ing Mekah. Kanjeng Nabi hijrah ana ing Madinah sedo den sareake ana ing Madinah. Iki kudu diwulangke kok sampeyan jawab bingung. Anake kudu ngerti. Anake kon mulangi lho.
Maksani ingsun lan nekotaken ingsun kelawan ati ingsun ing setuhune kelakuan iku ora ana obat kang wajib den sembah kelawan hak ing dalem wujude aneh Allah. Allah kang wajib anane tambahan ora nanane kang wis agawe Allah ing pitung langit lan pitung bumi lan sak isine pisan lan kang bergawe sesa Allah ing makhluk kabeh terus priye lan malih nekseni ingsun lan nekotaken ingsun kelawan ati ingsun sune kanjeng Nabi Muhammad iku dadi utusane Allah lan dadi kawulane Allah. Kanjeng Nabi Muhammad iku wong lanang, wong merdeka, wong Arab, anak putu Adam. Ramane kanjeng Nabi Muhammad iku Kiai Abdullah. Kanjeng Nabi Muhammad iku Nyai Siti Aminah, Kiai nene iku simbah. Yai nene kanjeng Nabi Muhammad Kiai Abdul Muttalib. Uyute kanjeng Nabi Muhammad Kiai Hasyim. Sangga kanjeng Nabi Muhammad Kiai Abdul Manaf. Ojo mung apal bapak ibu etok metekan canggai. Lalu dudu diapake kula sampean tok tapi anake yo mek ngerti. Lahire ana ing Makkah, diutus ana ing Makkah, hijrah ana ing Madinah, sedo den sareake ana ing Madinah. Kanjeng Nabi dawuh, ana Allah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wallahi nalikane kanjeng Nabi badhe hijrah dan bersembunyi orang kuasur dan kuasur badhe nerasake perjalanan ke Madinah kanjeng Nabi pas nang arek makanku matep nanggon arek Mekah karo matur wallahi innati la khairu ardillah wallahi wahai Mekah sak temene sira luwih utama utamane tanah Allah wa habbu ardillahi ilayya lan tanah sing paling tak senengi aku ana ing tanah Mekah laula anni ukhrijtu minki seandainya aku ora ditokake ora diusir seperti mungsuh ya ring wong-wong kafir Mekah makhrijtu kula mboten bakal hijrah. Untuk pula makan bakal ninggal ke sampeyan kota Mekah. Niku karo napa niki? Karo matuk nampan kota Mekah. Kan sampai sembunyi nang gua sur suwine telung dina telung bengi. Bisa nih merono nang apa? Wong-wong kafir nembe ngawon tenakan rapat sing intine arep napa? Membunuh datang kanjeng Nabi kanjeng Allah maringi wahyu ukhruj min Makkah ila Madinah. Yarfa'ullahu ta'ala fiha riwayatnya ma'ala wajhil ardi balkatun yarfa'ullahu ta'ala fiha al-hasanata al-wahidah bimi'ati alfi hasanatun. Ya Allah, orang-orang tanah senyengkuli muliani saking kota Makkah amal ibadah siji dilipat gandakan sampai 100.000 ambalan illa Mekah wa man shalla fiha salatan rufi'at lahu mi'atu alfi salatin mau nafi illa berarti kita tahu ketika sopo-sopo bayi yang ngelakoni ibadah nang tanah Mekah ganjarannya 100.000 ambalan salat sarokaat waduh taruh salat 100.000 rokaat waman soma fiha yawman kataballahu lahu soma mi'ati alfi yawmin sapa-sapa sing nglakoni poso sedina nang tanah Mekah padha karo nglakoni poso 100.000 dina ini nang ana do poso napa mboten masyaallah poso sedina padha karo poso 100.000 dina waman tasaddaqa masyaallah biasane nang jerone masjid itu wonten tiyang sing do nyapu. Lah sing asri kan napa piyambak sing napa jalan piyambak ning Madinah niku sing piyambak-piyambak nang Mekah biasane yo ana jarak ora pareng tapi ketinggal ngeten. Sapa-sapa wonge sing metokake sedekah bibir hamil sak dirham. Kata Allah lahu mi'ata alfi dirhamin. Sedekah. Padha karo metokake 100.000 dirham. Iki punya inovasi. Waman khatamal Qur'ana marratan wahidah
Kataballahu lahu mi'ata alfi khatmatin. Sapa-sapa wonge sing mengkhatamkan Al-Qur'an sak khataman 30 juz padha karo mengkhatamkan Qur'an 100.000 khataman. Mene nang omah kok 100.000 ya. Ora bakalan bisa. Dilok kesakim nek matur penggawe schedule sapa wae lah. Derek pun dikemawan, nek pak ngelapai umroh kan gawe jadwal nanti ngomah, ono schedule aku mau nang Mekah, pak koyong ini pak moco koyong ini, jadi umpama pak moco sholawat ping 10.000 kari-kari si moco ping 1.000 kuis baca zuhur terus pala mati kebet, nek orang di koyong ono ke muda, kelarain iki pokok, kurangin dongeng asalnya mau ngomong itu biasanya semangatnya gel dongeng terus iki. Lah kari-kari sholawat isi kurang sangang ewu ya kudu-kudu gelem ora gelem ya kudu ojo dong terus gawe schedule ini supaya napa? Ana tuasi sapa-sapa wonge sing menghatamkan Quran sisan do denger menghatamkan Quran ping 100 awal wa man sabbahallaha ta'ala fiha marratan kataballahu lahu mi'ata alfin ghairiha sapa-sapa sing maca tasbih ping sepisan Subhanallah, diteruskan. Subhanallah, alhamdulillah, wa la ilaha illallah, wa akbar, la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Tespisan nang Mekah, waktu karo maca tasbih 100.000 ambala. Wala yawmun wahidun. Wala yawmun wahidun fi haramillah wa amni arja. Arja laka وأفضل من صيام الدهر وقيامه في غيرها من البلدان يا الله وسكمعي ستينا نانكونا يا الله سين تانت نبانا نكي وو ngelakoni ibadah orang ana sing ngumpuli kebaikan dibandingake karo tanah-tanah liyane kanggo nopo ya senajan sing nanggon tanah liyane nggo poso nggo ibadah kuwi sing luwih mulya nang tanah Suci Mekah. Man sallaa khalfa maqami Ibrahim ra'ataini wa ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Sapa-sapa sing nglakoni salat sunnah ana ing sandinge mburine maqam Ibrahim rong rakaat mongko mau bakal di ngapura kabeh dosa-dosa sing wis kliwat. Wa uqtiya minar hasanati bi adabi kulli man sallaa khalfahu. Lan wong mau bakal diparingi ganjaran, diparingi kebaikan akeh padha karo wilangane wong sing do nglakoni salat ana ing panggonan ngono, itu akan lawan ganjaran berlipat ganda wa amanallahu ta'ala yaumal qiyamati minal fazail akbari. Bakal diparingi aman dening Gusti Allah besok ana ing dina kiamat. Wa amara Allah Azza wa Jalla Jibril wa Mika'il wa jami'al malaikati ayyastaghfiru lahu ila yaumil qiyamah. Wong sing nglampahi salat nang burine makam Ibrahim di gapura niki mau dosa-dosane lan Allah perintah malaikat Jibril, malaikat Mika'il lan kabeh para malaikat supaya do njalukake ngapura karo wong sing nglampahi salat sunah nang sandingi makam Ibrahim itu wow. Waruya man tofa hawla baitillahi sab'an. Terus pun di wong sing ngelakoni toa menari nang masjid riyane niku tahiyatal masjid. Tapi nek nang Mekah niku saine kang kita apa ngelabai toa. Apa iku lho sanjang anak putu nek Gusti Allah ngersake iso tekan tanah suci Mekah ngakeh-ngakeh no toa. Maca Quran nang omah saged. Maca tasbih nang omah saged. Maca selawat nang omah saged. Tapi nek toa kudune nang Mekah. Cak gawe nang ngono Islamic Center ana tapi kan ora padha karo sing nang Mekah. Toa niku setunggal tok ana ing Mekah. Masya Allah. Sing tiap-tiap sak torapan niki wae bakal ditulis kutiba lahu bi kulli qadamin yarfa'uha 70,000 hasanatin.
tiap-tiap sikil sing jangkar gue ngelambai tawang, tiap-tiap jangkar ditulis pitong puluh ewu kebaikan, wa maha anhu sabuna alfi sayyiatin, dihapus pitong puluh ewu kejelekan, wa rubi'alahu sabuna alfi darajatin, lan diangkat derajat tiap jangkar pitong puluh ewu derajat. Subhanallah. Yo, sing turu mrono muga-muga saged mriku Allahumma amin. Sing pak do mrono muga-muga diparingi slamet lan pandongane to nggih. Insyaallah makke senen iki rombongan badhe mangkat 36 jamaah nyun pandongane saking panjenengan sedaya muga-muga makke diparingi perjalanane slamet saking griya dumugi Jakarta langsung ten Madinah. Dan Madinah bisa melampaui sholat berjamaah 40 waktu. 40 waktu itu berarti arba'in. Ya. 9 hari mukumpus doyo jamaah diparingi selamat. Saking Madinah langsung melaksanakan umrah menuju wonten ing Makkah mukumpus diparingi selamat. Ibadah sampurno tumugi griya kanthi wilujeng umratan mabrur. Ala hadhihi niyah al-fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لي ولوالدي والمسلمين آمين وأسأل مكه مكه تنتهينا بامرك النور تنتهينا بامرك النور Rohane seneng napa seneng bu. Ya Allah nanti waco setiap sholat macam ini apa? Mustaqbilal qiblat. Di setiap waco kan mesti mustaqbilal qiblat. Yang merono kan iso madep ngulon, iso madep ngetan, iso madep ngalor, iso madep gitu. Aku pas sholatnya madep ngalor berarti ya kadi kidule, kadi kidule kata aku pengen sholat madep ngulon berarti ya kadi wetane kan iso orang nangkono, masya Allah. Nikilah di samping nangkono, napa bu? Ibadah sing berlipat ganda, nangkono ono maneh sing arane Hajar Aswad. Napa si Hajar Aswad niku? Nggih, Hajar Aswad niku saking swarga. Wonge putih saisan. Pertamane, tapi krono wis dimeh areng tangan-tangane wong kafir. Jadi Hajar Aswad rupane Iran. Lakno berusaha nek iso yo mek iso mencium Hajar Aswad. Nek boten iso yo kelawan napa uluk salam nang arepe. Masya Allah, wajib maimunan kau ya Allah, jasanya aku. Tuh makin istilah ini makin badai. Maka ya Allah, aku tentu. Sengaran nangkona, terus nyumunis selamat, sehat. Bon orang ono kenikmatan dia mana? Yuni selamat garo sehat orang mikiri pak mangane opo orang mikiri nopo wes mikirane mung tunggal ibadah. Masya Allah. Kau gih ya Allah. Ya, saya wis merono besi pingin merono mana? Saya mau mereka pingin mereka malih apa betul tu? Pingin mereka malih. Saya ngurungi maisha tekan kono. Saya pokok kita kembali malih. Tujuan kita berusaha urut niki muka-muka selamat dunia selamat akhirat berhubung urun dosa ini kita nyuwun ya Allah muka-muka kita sedaya diparingi panjang umur waras kanggo ibadah Allahumma amin ya rabbal alamin al-fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم لا إله إلا الله الموجود في كل زمان لا إله إلا الله المعبود في كل مكان المذكور بكل لسان
لا إله إلا الله المعروف بالإحسان لا إله إلا الله كل يوم وفي الشان لا إله إلا الله الأمان الأمان من زوال الإيمان ومن فتنة الشيطان يا قديم الإحسان كم لك علينا من إحسان إحسانك القديم يا هنان يا منان يا رحيم يا رحمن يا غفور يا غفار اغفر لنا وارحمنا وأنت خير الراحمين وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم مولاي الصلاة بك خير الخلق كلي أحد أثر في قولي لم منه ولا ترجى شفاعته هول من الأهوال مقتهم يا ربي بالمصطفى قاصدنا في لنا ما مضى وسع الكرم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم